Assalamualaikum. Sugeng kepanggih malih kalian Pak Nyadi ing kelas sekawan nggih. Nah, kebudayaan Jawa sing pertama kelas 4 padha karo kelas 3 bab busana adat Jawa. Biyen jaman kelas 3 wis tau tak tepungke busana adat Jawa nggih, ana blangkon, ana beskap utawa surjan, terus sabuke busana adat Jawa ana setagen, epek, kamus, timang, terus jarik lan selop. Nek sing putri ya sanggul, kebaya, terus setagen, jarik, selop putri. Nah, ing kelas papat iki materi sandangan adat atau busana adat Jawa bab miru jarik. Nah, miru jarik, jadi jarik kuwi sak durunge dienggo yen ing busana adat Jawa dienggo dienggo bebetan kudu diwiru dhisik. Nah, wiron utawa wiru kuwi nglempit jarik ing saben pojokan cilik-cilik nanging rapi nggih. Oke, jenenge wiron jarik. Miru jarik. Nggih, iki sing dilempit ing pojok utawa ujung. Nggih. Banjur wiron utawa bebetan, bebetan kuwi nganggo jarik disabuki. Sabuk bisa ada Jawa ana setagen, kamus, timang, lan epek nggih kuwi sabuke. Nah, bali ning wiron jarik meneh. Wiron jarik kuwi cacahe ana telu nggih, kurang luwih ana telu. Seredan, sapit urang, lan sing siji wiron engkol. Yen sing dienggo ing umum kuwi wiron seredan. Wiron seredan iki sing kaya ngopo? Niki wiron seredan. Nah, terus ana paugerane uga miru jari iku nggih. Ana paugeran kuwi sama dengan aturan utawa pepaton. Jembare piro? Terus jumlahe wiron piro, nggih? Paugerane utawa pepatone miru jari kuwi jembare yen lanang utawa putra telung jari nggih, telung jari iki. Telung ukur ngene iki nggih, telung jari. Iki. Iki telung jari terus dilempit tek. Ya telung jari. Yen putri jembare rong jari. Nah, sakmene iki. Sakmene iki nggih, terus dilempit tek. Lan leng lempit aja ngantek kleru. Kemudo iki putih iki jenenge kemudo. Kudu ning jaba aja ngantek kebalik ngene nggih. Jangan sampai terbalik. Aja nganti kebalik. Kudu ngene nggih. Badekane sing cetha. Nah, ngeten iki. Terus carane nglempit-nglempit. Nah, niki. Iki iki. Pisanan ditekuk diukur telung jari sing putra, nek sing putri ya rong jari. Oke, terus diangkat. Oke wis. Oke, dadi siji. Terus bar kuwi delehke iki dicekel pojokane, pojokane dicekel iki ya dicekel. Terus di nah diwalik. Ditekuk. Terus diuwel-uwel, amen kaya disetrika ben kenceng. Iki jenenge miru jarik seredan. Yen wis tepung banjur dingenekke. Aku wis kaya disetrika, dibesut. Terus dalehke meneh. Terus dicekel pojokane meneh. Aja ngantek ora pojokan, nek tengah, nek sing dicekel tengah ku mesti gesek nggih. Tapi pojokane sing dicekel nggih, sing dicekel pojokane. Terus di ngenekke meneh. Nggih.
terus dilehke meneh, ganti pojokan dicekel ya. Terus dilempit meneh, tapi dilipet. Nah, dilipat. Oke. Terus dingenekke meneh. Pancen kudu telaten nggih, niru jarik kudu telaten lan triti. Ben hasilé rapi. Ukurane padha. Dilehke meneh. Terus pojokane dicekel meneh. Sret. Cekel meneh. Lan sak teruse mung ngono kuwi nggih. Ngeten iki. Nah, padha karo gawe kepet. Nah, padha karo gawe kepet nggih. Terus jumlahe miron ganjil. Telu, minimal telu nggih. Telu, limo, pitu, songo, sewelas, telulas, pitulas, mentok pitulas. Nek awake gedhe, nggih, gagah, piyaine gagah, wirane selat setitik. Utawa lipatane selat setitik. Biasane mung telu utawa limo. Nek awake cilik kaya Pak Yadi, biasane songo utawa pitu. Pitu, songo, sewelas ada nih Pak Yadi. Biasanya pitu, songo, sewelas. Cara nih ngitung, oke. Sekoke nih gini, siji, ya, siji, loro, telu. Oke, oleh telu, ya. Pokoknya paling ora atau paling sedikit jumlah wiron kuwi telu. Terus jumlahe ganjil telu, limo, pitu, songo, sewelas, telulas. Ini jenenge wiron seredan sing umum dinggo wong-wong nggih, dinggo piyai-piyai jaman saiki nggih, wiron seredan. Terus sing angka loro jarik sapit urang. Nah, wiron jarik sapit urang kuwi jarike diporo loro, diporo loro. Nah, dilempit pas tengah. Nah, dijipuk tengah. Ngene iki. Terus dinggo. Iki wiron sapit urang. Nah, ngene iki. Terus digathukke ing tengah. Srit. Bar kuwi terus dinggoni setagen. Iki jep terus dirapekke nggih. Sapit urang. Nggih. Dadi wiron ana telu nggih, seredan sing makae nggih, lurus. Terus sapit urang kaya ngene iki mung separo nggih. Biasane dinggo prajurit, dinggo pentas. Terus wiron engkol nggih, dimiring le nekuk miring, sret. Nah, miring. Dimiring. Kaya gawe kepet nggih. Tetep isih kaya gawe kepet. Nah, lan sak teruse ngene iki nggih. Iki. Kok diarani engkol iki? Red. Nah nggih, engkol lan sak teruse. Rintik-rintik kuwi jenenge jare engkol. Wiron seredan, wewatone miru utawa patokane miru. Jumlahe ganjil 3, 5, 7, 9, 11, 13 lan jembare yen putri 2 jari, yen putra 3 jari. Wis dipraktekke ing dalem nggih, ajar miru jarik. Nggih. Assalamualaikum.